Allahu Samad. Kami tiada dalam bulan dalam yang lahu kufuwan ahad. Lembah pentel. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Romo, atas putih. Aduh. Mules nggih. Kenapa nggih, Surawiyata? Napa mergo telat lemaem niki wau mules. Menawa ae kakean rica-rica omahe soi malu. Wedhus ora karuan. Aduh. Malasan saya nemen. Dipun baleni? Mboten trimo. Njaluk dibaleni. Dipun baleni? Isih kurangan. Ya ora apa-apa. Sajadah negara Mekah. Tasbih saka Masjidil Aqsa Palestina. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anjalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanajalul malaikatu waruhu biha fi tirobiyyin min kulli amrin salam. Ya katamatul lail qadr. Amun. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allahul ladzi la ilaha illa anta ya Rahmanu ya Rahimu ya Maliku ya Qudusu ya Salamu ya ya Mu'minu kuat le. Kuat. Iya. Lho kok ngloyor. Sing ngombe iki sing mendem malah kowe. Sirah rasane kok cemut-cemut ngenten iki kenging napa? Niki mergo kaboten sajadah saka Mekah. Mergo kaboten tasbih saka Palestina. On Primo, mopo klorek lugu. Saiki tumiba gilirane Trenggono. Trenggono. Sadurunge jeneng sira lungguh ing dampar Gading Maesondanu ing Kasultanan Demak Bintoro. Kono njaluka pangestu marang sedulur-sedulurmu ya. Kono tindakake.
Kula nuwun pangestu kok. Pangestune kanggo mung kanggo sliramu muga kuat jumeneng oleh Kasultanan. Lan perjuangan ora tuntas untuk. Kula nyuwun pangestu. Kang Mas Diponegoro. Yayi Canggu. Pangestunipun tegus. Iya, ndak pangestoni muga-muga sira kuwawa nglenggahi gampar kencana ning Kasultanan. Kang Mas Layang Sindi. Aku Yayi Trenggono. Kula nyuwun pangestunipun tegus. Pangestuku banyuling milih tumrap Yayi Trenggono. Muga jeneng sira kuwawa nglungguhing gambaring keprabono ning Kasultanan Demak. Ngono Yayi. Tarik kanan! Gerak! Sing sabar Trenggono sing sabar. Baik kiri! Gerak! Sabar. Ayo ke muni neh. Yo, tak pangestoni. Muga-muga lungguh muring gampar Kasultanan. Sirahmu yo ngelu, wetengmu yo mules. Dungo kok elek kaya ngono iki piye? Ana. Diwiwiti. Piye rasane piye? Alhamdulillah ya. Lho sirahe? Boten, Wetenge. ugi boten mules. Ora rasane. Boten. Alhamdulillah Di, yen ngono kuat. Banjur rasane kepiye Di Trenggono sawise nglenggahi gampar Kasultanan. Kang Mas Dirgonegoro, raosipun tercep-tercep. Adem. Ora siramu? Boten. Ora mules wetengmu? Boten. Tercep-tercep? Inggih. Ancen bar kudanan sesore ratu. Tercep. Asemane. Rasane piye Trenggono? Tercep-tercep Romo Kudus. Bar kebanjiran turun. Sampai ada piye ngono. Dus. Reh ning sing kuwawa. Aku Romo Sunan. Nak Mas Langgar. Iki badhe nyuwun pamit. Merga jumenengan Sultan wonten ing Kasultanan Demak sampun wonten krampungan. Menapa boten kathah ing Demak? Boten. Nyai, paring kula nyuwun pamit. Iya iya sing hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Prajurit. Kono derekake Nak Mas Dirgonegoro ya kono. Wis sawen, Duk. Sultan.
Suryawiyoto tetep dados sultan wonten ing Kula pitados tetep dados sultan. Lah niki menawi mangkenipun Kanjeng Hadipati Suryawiyoto. Dumugi wonten ing niki badhe kondur wonten ing Jagan Panulan kedah dipun sugata, dipun sugya-sugya. Lah, mergo dheweke saiki wis ora bupati maneh. Nggih. Saiki wis kaduluk sultan. Sultan. Lah pripun? Mengko sak rawuhe Kanjeng Sultan Suryawiyoto iki kabeh mengko yen teko kene ngaturke sembah ana ing pengarepane Kanjeng Sultan. Carane pripun iki? Iki tak abani bareng-bareng. Mengko supaya regeng dhewene ben seneng atine. Nggih. Mengko yen Kanjeng Sultan Suryawiyoto rawuh teko papan kene bareng-bareng padha ngucap Kanjeng Sultan sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk. Ngoten. Niki bareng sedaya. Lah, ayo jabari. Latihan